jenenge jenenge mbahku Karya Jaya. yuk bapakku iki Jaya Japin Jaya Diarjo. Jenenge ning Jawa. Mbahku sing ning Suriname ono jenenge Karya joyo Yo anak telu. Duwe anak telu. Krabani Senin terus ja ben Joyodiarjo ku sing dijak jo, Jawa, si sejak ning Indonesia. Karo ibune. Karo ibune dijak ning Indonesia ora krasane ngono. Hmm. Ha terus Ibune jenenge? Ibune aku ra takon jenenge cilik ya Karya Jaya Ibu Karya Jaya. Heeh. Hmm. Terus Bapakku Dewojo karo ibuku yo duwe anak telu, aku, adikku, wedok, yuk adikku lanang. Ning joko, ning joko ning kene. Mm. aku duwe anak limo mm. Lanange loro, wedoke telu. Sing wedok pertama dadi angkatan udara. Pangkate wis apa ya? Pangkate men kolonel kolonel sing ngarmi nggih. Oh. Heeh. Terus nomor 2 kerja ning bulok. Nomor 3 lanang yoan. Biyen kerja ning bulok nih, saiki sakit. Heeh. Terus nomor 4 ora kerja ning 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 omah tangga. Terus sing nomor 5 kerja tur ning go tur. Nyambi-nyambi ning kantoran notaris. <tik> ah saiki <tik> janiki nyaluk tulung Surinama. Heeh. Uh Nggih. -uh. Kula njaluk tulung kali Pak Jak, Pak. Sapa? menawa sedulurku, simbahku Surinama ki isih anak turune nek gelem ngakoni sing Indonesia. Turune Mbah hmm. oh, Karyo Joyo. Dibaleni meneh Bapak si. uh, Simbare jenenge. Bhakarya Joyo, duwe anak telu. Sing siji jenenge Rabani, Senen terus sing siji ning jenenge Japen. Sik digawa sing Senen iku kari ning Suriname. Suriname. Nggih. Rabani karo Senen okay. melu bapake ning Suriname. Yo terus bapak sampeyan Bapak kula mulih karo mbokne Indonesia. Ya watahi Pak uh, Pak Rabhani karo senen-paksenen iku namwisde yon twe perayan, twe arnan, twe putu Mungkin yon keturunan Pak Rabhani karo Mungkin putu anak putu ni mbak hmm. Benowo Biseh Biseh Kepingin Nyambung tali persaudaraan Iya hmm. hmm. karya karyo joyo Ayo terahe karyo joyo terakhir Karya Jaya. Karya Jaya kuwi uh, iso disebut Mbah Buyutku ya. Buyut mm -hmm. bu? Mbah Buyut, Mbah Buyut Karya Jaya duwe anak telu. Mga anak telu kuwi Tabani, Menen, sing nomor 3, Mbakku, ibapakne ibuku. Jaman semono eh uh, muleh dijak ibune muleh Jawa. neng Indonesia. Tapi uh, in Indonesia terus di dijenengke Indonesia uh, Jawa kuwi Japen Jaya Dharjo. Sek ning isine Suriname kuwi uh, kakange sik Jeni Rabani karo senen karo bapakne si Karya Jaya kuwi. Tekan saiki orang ngerti kabare kepiye, kontake kepiye. jadi simbaku ya bapak ibu ku iki nah, neng bang. Jawa kuwi ora duwe sedulur meneh mesing ya sedulure saka ibune soale ibune kuwi wong Jawa hmm. nek entuk wong Suriname kuwi yo mbok menawa iso ketemu uh, trah-trahe Karya Jaya apa trah Herabani Senen Uh, moga-mogo iso dadi sedulurane gaok meneh ngumpulke balung pisa sampeyan 6 ini Mbak Nami kula pintokorena AC putuneut buyute, buyute ya buyuti karya Jaya kuwi anaking Ibu supina ibuku jene Ibu supina supina, supina. Wutune Karya Jaya. Nggih. Sopine. Kok lewat Pak Jaket, mbok menawa iso bantu ya. E sik ning mungkin iso ketemu benang merahe, ketemu sedulurane trahe Karya Jaya, mugo moga iso ngumpulke balon pisahne. Matur nuwun. Ya, nunggu Pak Jaket, <sil melangaki Davidson> Nuwun tersambahanuwun. Muga-muga iso ketemu ben okeh sedulure. Nggih, tambah <tabas> sedulure. Uh -huh. Tambah memang kurang ya, uh -huh. karena foto fotonya yo Zaman semono memang uh -huh. ora akeh yo. Dadi uh -huh. arep goleki yo susah gitu uh -huh. tapi zaman semono simbahku ya, bapak e ibu ku tahu cerita nek sekolahrek Surinamo terus sedulur sedulure tunggal Yo Senning Surinamo ngon ceritane tadi sekolah zaman aku cilik simbahku selalu nyebut-nyebut nek dulure Doni Surinamo cerita nyeritani anak putunebak Bapak mulih teng Indonesia Indonesia niku umure pira Umure pira kok Mbah iso cilik iso cilik Cili. dejak ee uh, uh, dejak mulih ibuke nang ke secilik pokoke secilik heeh hmm. Umure umure ora ngerti kok crito nah, um, ora critone pokoke dejak mulih ora nyebutke umure pira ning name kelingan wis kecelingan suwi iya ya, yo, yo, yo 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 ora Paling di Enggak. telung taun ngono wae. Ya watake 10 taun ngono. Mungkin M ya isa muncul saya kok. anggar nyeritane anak putu mesti nyebut nek saka Suriname, hmm. bapakku kawin ning kono karo kakangku. Hmm. Hmm. Cerita mesti cerita. Bapakku kawin ning Suriname karo kakangku. Senen karo Rabani. aku dijak mulih sumbuk ning kene wong ora krasa ning kono sumbukku ora krasa nek sing dijak aku sing cilik dhewe heeh awit dine ditakoke paspore ngakune aku lair ning Sumatera neng medan nakne sumatra medan kan iso indonesia dadi jenenge jawa heeh dijenengke jawa kuwi Ganti jahpe nanti Suwi-suwi nih Bapak sampean iya, kangen, surinam, ya kangen hmm, Dapatlah sedulurinnya surinama Iya kita kangen Tapi, eh, kana, tapi to, setiap, cerita, kira -kira. setiap cerita Setiap cerita Mesti nyebut surinama hmm. Setiap cerita nih, anak putuh nih Selalu nyebut Sedulurinnya surinama Aku lahirnya surinama Berarti Seko zaman aku SD jelek Orang asing jeneng surinama orang ngerti nek kuwi ki luar Indonesia jaman semono. Tapi aku jek kelingan nek simbahku kuwi senengane crita tentang Suriname. Sedulure tunggale doning Suriname wong-wongane bareh. Ki simbah kene kene sedulur. Ibuke ya wis ra nek anone sedulure seko mboke kuwi sik seko Jawa kuwi nek seko bapake orang ngerti. Hmm. Karena bapake kan ning kono. Eh Dewi iki kenali seko nah. Jawa diaspora. Oh, uh, nek aku iki kenal eh. karo Pak Jarkem seko diaspora. Nah, saiki iso ngene iki. Nek hmm. kole sedulur, wadahi Sukardemur, sedulur hmm. rakyat Insurdinama. Yeah. Sopong ngerti ya. Yeah, sorry, sorry. Film ya, Filme dah pasang ni, social media. <laughs> <laughs> Main wang surinama, uh -huh. wang loening, si neng Londor, poto woro. Yeah, yeah. Nek, Iki jeneng iba? Mba Supin. Mba Supin, Pin. Mba Pin. Mm Haa. -hmm. Kepingin loro pa no sedulur. Ije wano sedulur. Si wano. Ni surinama lan Londor. Ni surinama. Ije mm. putu, putu ning. Putune. Putune jenenge Mbak Pintoko Retno AC. Podho Mbak Bapin, okay. <coughs> jenijah, Pin yoan. Oke, Bapakku jenenge Japin. Mungkin hmm. aku dijenengke Supinahe ana hmm, Pin kuwi to. Aku juga ini anak terakhir. Hmm. Jadi jenengi supaya ana si marisi aku ngono saka bapak. Menjal tulung. Hmm. surap Ya. Yeah. Uh, aku njaluk tolong menawa uh, sedulure bapak eh bapak ibuku ya bah mbahku sik Suriname mungkin sapa ngerti ana dalane isih ana anak putune dulur-dulure Brayate ning Suriname moga-moga wae iso ketemu iso nyambung silaturahmi ngumpulke balung pisah kabeh trae seko Karya Jaya. Ngono Ibu, Ibu ya. Udah. Udah okay. aku kepengin ketemu trae Mbah Karya Joyo, sing ning Suriname. Seko bapakku, bapakku kan lairan Suriname. Bapakne ya ning kono, akak neng kono. Aku kepengin karo oh bapakku ning gini ora ndesul lur. Lah tine aku kepengin apa oh ya mbok menawa iso ana dalane ketemu sedulur kan seneng. Sapa ngedinge? Sapa ngerti? Yeah. Lewat Pak Jakin. Jakin. Hmm. Tolong Pak. Nggih. Yeah. <laughs> Nek kepethuk. <laughs> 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 Nek kepethuk. <naeng. laughs> yeah. Nek kepethuk neng Surinah. Nek padane ora ketemu ya muga-muga ae. Asi, asio liwat Facebook. Eh? Uh, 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 iso iso cerita-cerita oh. liwat yeah. mode oh. oh. Facebook. <laughs> ya sosial facebook hmm. opo lewat lane yo nek isih ana dalane muga-muga Tuhan marimi dalan iso ketemu tra trahe Karya Jaya sik ning Suriname nggih yeah. matur